Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besannya. Ayo. Tak golekne kanca iki, mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Ndi? Oke. Ya, Nduk, Ken, ayo. Cublak cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk. Alhamdulillah. Assalamualaikum, genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih, Nduk. Sehat ya, Nduk, ya? Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? wau jam pinten, Pak? 7.30 nggih. 7.30 nggih. Nggih, 7.30, alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho Piyai semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiang sak menten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih, kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing dienteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing dienteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. Kok iso? Kok ora metu-metu dienteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge Bancine Banciradan kowe. Kok iso? Bareng Niken ngadeg kok aku ora dienteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernahe putumu lho, Pak De Gareng. Oh, eh, Putu. Apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku, terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Eh, yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti Aditama. Lah nyapa? Lah wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah Tuti iso dinget kaya tewel lah, Dek. Ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku, ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Eh? Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Berarti dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatino wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasane urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Kok to? Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to? Ya wis. Lah iku Nek kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem kuwi kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir Mau. Ndi? Lah mbuh. Niken yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah sampean yo suwi ya lek duduhi. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Eh, kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lah sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Oh. Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh, Apa? kae lho, legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon junemeng, jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno engko dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dienteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Ah. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek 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 ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne, Reng. Pak Sumarno Heeh. bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut Niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sino Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong Oh, gabus bareng ki ya sapa? Jampeng kupinge ora. Lah, aku krunguku gabus kok. Gabus. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik, Sing sumbing iki bibir. Lah mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Bapak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya, tangga Pak teparo. Sumarno ki bingung leh ngentekne duit, duwite kakean didum-dumne. Ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai, tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran, mata lan Ati. Ati. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Apa? Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat, selamat, wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih, Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya, Ken, ya. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Eh, wayang kulit ora nganggo gareng, udan deres. Ora apa-apa, aku iso nerangne kok. Loh, lah. Kadang sempake dikekne genteng iso. Weh, Loh, kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Romo. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi rawuh. Waduh, nun sewu lho, Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho, Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak? Eh. Sampeyan niku kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Eh, kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mu nyeneni aku yo. Ora, ora nyeneni, Ini ngeling. apa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Niken lak ora ngerti. Aku Desa kan gak kene lho. ngerti. Niken, desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah Ya ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa tanggapne kamu dikethek apa piye? Oke. Eh, ah, napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu, matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Eh, iki kurang siji kan. Iki dicagek sisan. Eh? Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Oh, kae bonekane tiba. Oh ya, Nggih, foto nggih. nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Ya, ngono kuwi, nggih. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Eh? Eh, mbae yo manut karo putune. Ayo. Ora, Niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Pun, sampun, matur nuwun. Ya nggih. Wah, luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyaput. Entuk, eh, sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen? Oh, nggih, nate. Jebul kan nate? Nggih, Lah, nate. wingi pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh, nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh, nggih, Ah, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah. Rawuh pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah, nika dada. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak, gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari kang rumiyin, monggo, Mas. Diaturake genduk niki. Iya, mriki menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niku lak beragam. Majemuk. Majemuk, enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres, boten Nggih. damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten, mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah, sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh, para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin. Nggih. Dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan, Mas. Inggih, mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang Niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak. Cucuk. Ayo. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya, benar benar benar. Leres mlih. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake Kangen. Tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang, Nduk. Nah, nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kamituwa wonten ing mriki. Ngoten, ya. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Eh, udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora, ora. Wih, lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Aku Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapalke lagu-lagu kok malah ora lucu. Dan apa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutup. Wah, iya. Wes. Iya. Aku Bab ngono ki ora perlu digagas, wis kareben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Diaturake ya, Nduk, ya. Nggih, Pak. Monggo. Garap gamelan iki. Nggih, biasa elo tenan. Rene, Nduk, rene rene rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek ra sing ngelapi bapake ora marem. Ya, kaya ngene. Golek dhuwit, Nduk, gek awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo Gareng, ambune wengur kae. Ambune badhek, Pak. Mungkin ini tak resikane. Ambune apa? Badhek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong lek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung Makane komplit. ababe ya rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah Aku kuwi. jane no apa ngempet, Pak, ket Ngempet mau. to. Lah ya tak sawang kaya koyo kudu mutah ngono awakmu. Heeh. Anu kok aku ki jumbleng kok. Kowe anu aku yo kemringet tok, Mas. Hah? Aku yo kemringet. Tak lapane raimu kene, Oh, Ndang. iki dagangan, iki dagangan. Dagangan kok arep dirusak. Ah iya, luar biasa. Bocah iki pancen Eh. multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Eh, wi lho kunci omah. Lah iya, iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omah kuwi, kunciku, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan, Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih di Ah, beto Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiange Kari, nggih. ingkang asta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari, Kari Lah iya, niki. Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik sik. Oh, iya. Nyusun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti Lah iya, ditampilke. ngopo iki keto lungguh tok iki? Ora, ngono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok Eh. penyanyimu di sindenmu di to. Kene Iki, ayo. iki. Ah, coba kaya Ngadeg apa. Nduk sayang, kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, samat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk Gandeng untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Lido. Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan, Mas Nggih, Gareng. Mas, leres. Tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lare kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu, jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki anu, kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahmu. Enggak, bercanda Kaya bercanda. anu nujum. Ya, Asli Winong. namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Iki nyak iki mau gugur gunung wis. Pripun? Iya. Lah, iki kok nyanyi apa? Urung, iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. Oh, gugur gunung Iya. Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. Nggih, leres leres. Nggih, luar Miras biasa. mirus. Nggih. Nggih, Birgita pun rampung anggone toto-toto. Nggih. Tata-tata. Tur sinden sakniki niku nom-nom, cantik-cantik, suarane apik-apik nggih, Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres, leres. Dadi ora kena disepelekke, dipandang sebelah mata, apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau derajat atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetep lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat, mila ngaturake lestari. Lah, ngono kuwi. Tak goleke dalan panjenengan. Iya. Ngono Iya, kuwi. ini enggak ada pamundutan gitu toh, Pak. Kayak apa gitu Apa? enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu. Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing Oh. ngersake lagune sing mat-matan termasuk iki mau. Lestari. Gugur gunung. Oh, Gugur gunung. Oh, Sinom iya. Nyamat, Nyamat ki mau lah. Mari kangen Ning nggih. diselang-selingi karo model lagu saiki. Oh. Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestari ya lestantun. Aku guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya Lestari ya Lestari. Ya karepmu, aku Dwijo Waranggono apa Pranoto Cara kok. Monggo dipun aturaken Lestari dados Madangkara. Oke, yo. Hai. Bisa ngikuti ta, Pak Gareng? Iki suwukan apa meneh? Aku tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhug ki ora ngene. Dan iku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipirsani. Wo, garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti, Pak. Ah, syukur ta, syukur. Ah, yo kadang wis ngikuti terus ki yo jalan terus. Nah, lha ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh tek yo. Nggih, Mas, nggih, Mas. Pun. Ora perlu dioyak. Sing baku lumadi. Nggih, Pak Gareng. Nggih. Lah, menika malih Bapak Sumarno ugi ngersakaken ngundang dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing wewengkon Cengklik, ing wewengkon Sinom Widodo mriki Ngaten, leres. supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Nah, niki remen niki lagu berisi kula nikmati, Pak. Nggih. Putra Nuswantara. Putra Nusantara ingkang asta sinten? Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Sundari. Wah, cocok. Pun bakune. Kula ajeng menikmati. Nggih, menikmati mawon. Lenggah mawon, Mbak Lia, ampun jumeneng nggih. Roh mak menyat ngono ae. Siap. Iya. Semengelangku lek munggah ning dhuwur gendeng dhek iki lho ayo. Putra Nuswantara, ya Mbak. Matur sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak Lia. Wah. Wah, jan Bu Patmi iki jan. Bu Patmi. Malah kaya bunga tirah yen kuwi. Malah nggih. Nggih. Pancen nika pancen khusus nggo mat-matan. Leres nggih. Mbak Lia. Angelina kae. Nggih. Mila saking menika nuwun sewu sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing limbukan, Pak De Gareng. Kersanipun? Niki ngibarate wong mangan ki yen kewareken malah mbesesek tenggen weteng. Kersane? Dasare jenengan kalih genduk niken niki alhamdulillah kersa ngenteni nganti tekan goro-goro. Nggih, siap, Mas, siap. Niki Tur piyayi Pati menika kejaba remen kalian lagon lucon, ning ya lakone mboten ditinggal kok, Pak Leres. Gareng. Kabeh dipun nganu, dipun penggalih sedaya. Inggih, mila Kepareng kula istirahat rumiyin. Nggih, monggo mang ngopi-ngopi riyen mriku. Nggih. Ya, Nduk, terakit bebarengan tumuruning kalima sada, muga dadi srana ijabah lan barokah tumrap keluarga ageng Bapak Sumarno. Ayo, amin ya rabbal alamin. Terakit bebarengan.